Al-haditsul salis wassalasun 33. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ibnu Abbas, seorang anak muda yang mengikuti Kanjeng Nabi itu benar-benar sejak muda. Aku sing sempat kelingan waktu iki muncul nang Daswi peristiwa hijrah Ibnu Abbas. Jadi wong Mekah senior wis do budal. Kanjeng Nabi wis hijrah. Sayyidina Abu Bakar karo Kanjeng Nabi kan bareng. Terus Sayyidina Utsman, Ahlul Bait kemudian do hijrah. Terus wong dewasa ana Suhaib, ana Bilal, ana Sa'ad bin Abi Waqqas, ana Sayyidina Umar bahkan wis do hijrah. Maka kemudian Mekah kuwi tersisa beberapa wanita karo cah cilik-cilik. Sing wis do iman iki ya. Tersisa beberapa wanita karo cah cilik-cilik. Salah satu cah ciliknya adalah Ibnu Abbas. Ibnu Abbas iki kemudian menyiapkan diri sendiri untuk budal hijrah. Usia di tarikh itu ana sing ngandhake usia 12. Ana sing ngandhake usia 8. 8 tahun lho. 8 tahun cah cilik. Karena Kanjeng Nabi wis nang Madinah, dia bertekad, wah, aku tetap anusul. Ayo Vanira, umurmu wis kurang iki Vanira. 8 tahun ngejak adine, dadi kakang adi, aku jenenge gek lali ya kena, sesane nek kelingan tak kandhake. Jadi salah satu berumur 12, satunya berumur 8. Usia 12 karo usia 8 tahun mempersiapkan diri untuk menempuh perjalanan Mekah Madinah. Aduh, jauh sekali. Cara ukuran kilometer saiki itu hampir 500. Hampir 500 kilometer gurun pasir. Yono saiki ngono penake pol. Tapi pada masa itu perjalanan Mekah Madinah itu taruhannya nyawa. Bergeraklah dua anak kecil ini dengan dua unta. Dua unta berjalan beriringan sehari, 2 hari, 3 hari, seminggu, 2 minggu kemudian wis ngalami banyak hal. Sing wis sampai tekan ujung nyawa. Wis ngalami sembarang barang. Yo berdarah, terluka, lapar, haus, terancam, ngalami sembarang barang. Usia 12 karo 8 tahun. Maka ketika Ibnu Abbas iki berhasil nusul neng Madinah itu heboh karena itu rekor beliau berdua ini layak mendapatkan medali. Aku gak seneng ngomong medali tertinggi apa toh? King Cross. Wis king tambah cross. Wis pokoke medali tinggi ya, medali anumerta. Lho nek amerta iki wong wis mati. Wis pokoke entuk medali, entuk nugroho sing layak bagi beliau berdua. Dan Ibnu Abbas iki sejak kecil oleh Rasulullah wis dikelola secara spesial. Beliau tahu betul bahwa Ibnu Abbas itu wadah besar. Kapasitas memori internalnya itu gede. Sehingga Ibnu Abbas sering ditimbali, disuntai hal-hal yang bersifat informasi ilmu. Sehingga Ibnu Abbas itu nantinya menjadi mufassir terbesar pada masa sepeninggal Kanjeng Nabi. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Ketika Sayyidina Umar wis dadi Amirul Mukminin, kan duwe forum musyawarah Dewan Suro para akabirus sahabat. Yang termuda ini Ibnu Abbas. Ibnu Abbas dengan usia yang sangat muda dihadirkan dengan forumnya wong tua-tua. Karena Ibnu Abbas memang istimewa. Semoga berkah Ibnu Abbas. Ya Allah.
ketika sepuh merasa bahwa ajalnya menjelang datang, beliau ngendikan karo keluarga, aku tak ora mati nang Madinah. Lah kersane ya aku tak ora nang mati nang Mekah. Mekah karo Madinah wis kebak payung. Kebak jasate para akabire menungso sing cukup gawe berkahi Mekah, berkahi Madinah. Semacam itu. Beliau kemudian menuju ke Thaif. Nonggon penghujung umurnya memilih suatu lokasi untuk nunggu ajal. Sampai beliau Sayyidina Ibnu Abbas ini kemudian benar-benar wafat nang Thaif dan dikuburkan di Thaif. So nek kowe do tekan Thaif yo ana masjid besar nang pusat kota jenenge Masjid Ibnu Abbas. Kenapa? Karena wong Thaif iki asline pernah gawe ulah sing membuat marah bumi. Setidaknya diwakili oleh malaikat-malaikat gunung. Malaikat-malaikat penunggu gunung iki pernah sangat marah kepada penduduk Thaif. Benar. Sewaktu Kanjeng Nabi hijrah gagal ke Thaif itu kondor itu dibalangi sampai benar-benar berdarah. Jasadnya Kanjeng Nabi itu mengalirkan darah. Sehingga Kanjeng Nabi nanggon perjalanan ini ditemoni malaikat gunung. Malaikat gunung wis Triwikrama. Triwikrama kuwi maune wonge cilik bisa dadi buta paling gedhe nang jagat pewayangan. Iki bukan apa ya, ujug-ujug wayang malaikat gunung. Pokoke malaikat gunung itu Triwikrama jebule kabeh mendulik ngono nyegat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, ya ngopo? Kula nesu, iya nesu. Ning lehmu nesu aja karo aku. Mboten kula anesu. Iya karemu piye? Gunung niku ajeng tak bedol. Terus ajeng tak angkat munggah. Iya. Kok mainan? Mboten ge mainan. Lah ajeng kula brokke teng Thaif. Lah ben ngopo? Kersane tiange punah. Yo nek punah ngopo? Aku lega, kula nesu. Terus canda karo Kanjeng Nabi, ora. Iya senajan wong Thaif kaya ngono, piningso anak putune. Ngono Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi memaafkan perlakuane wong Thaif terhadap beliau dengan memasang badan sendiri. Lu malaikat marah. Malaikat marah kuwi arep nungkul piye? Kan angel to. Urung ana odong-odong, urung ana icik-icik, urung ana apa-apa. Ya Allah Gusti. Maka Ibnu Abbas ini kemudian memilih untuk wafat ning Thaif. Kuwi tingkat kewalian luar biasa. Iki bukan wali-wali, tapi ngrembug makome Ibnu Abbas. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala law yu'tan nasu bid'awahum ladda'a rijalun amwala qaum dima'ahum walakinnil bayyinah 'alal mudda'i wal yamin 'ala man ankara. Ya. Iki prinsip-prinsip pengadilan. Prinsip-prinsip pengadilan sing merupakan acuan bagi seseorang ketika harus memutuskan suatu pertimbangan hukum. Qala anna Rasulullah qala lau yu'ta lamun dituruti sapa annasu wong ketika manusia itu diiyakan dituruti bidakwahum kelawan akon-akonane nas, kelawan pengakuane nas, oleh ngaku-ngaku ngono. Bidawahum kelan oleh ngaku-ngaku nas. Ketika wong ngaku-ngaku langsung diiyakan, ladda mongko yekti bakal ngaku-ngaku. Sapa rijalun wong lanang, wong akeh.
amwala qaumin ing bandane wong liya. Dima'ahum langsung ngono ya kalimatnya ya. Amwala qaumin terus dima'ahum. Ing dadi tebusane. Dima'ahum ing dadi tebusane rijal. Iki narasinya seperti itu lungkol ngrembug kok. Lakinil bayyinah itu tetapi utawi nganggo utawi. Bukti tetapi ini kewajiban ngajokke bukti iku alal muddai ing atase wong kang dakwa. Ing atase wong kang ngaku-ngaku dia harus punya bukti. Wal yaminu utawi sumpah iku alaman angkara ing atase wong kang ingkar. Haditsun hasanun rawahul Baihaqi wa khairuhu wa hakadha wa ba'duhu fis sahihain. Ini sing iso tak jangko nganggo mudengku mbah iki sesuai kebenaran hadis mbah ora. Peri kehidupan sing wis dialami menungso zaman ke zaman kuwi kan engkone ana silang sengkarut nonggon masalah kepemilikan. Silang sengkarut nonggon masalah kepemilikan, mbuh kuwi wujud aset-aset tak bergerak. Bumi, lemah, sawah, tegal, gunung, iki padha wae, pulau, negara. Ketika masing-masing orang diiyakan klaimnya terhadap kuwi mau, aset-aset kuwi mau, maka akan kacau balau. Ujug-ujug datang serombongan orang ngadeke patok milik keturunan Singa Praja Dimejo misalnya gitu. Terus tiba-tiba wong liya matok kono kae lapangan sing saya rada kono kae. Patok dhuwek ngene iki weke diva karo nenek moyangi ya. Ketika klaim itu diiyakan urusan apa-apa. Mau apa-apa iki. Misale kowe weruh wong liwat boncengan kok ndek. Bro mandek, Bro. Ngopo iki pacarku. Ora kela ya kuwi pengakuan sing tanpa dasar. Tapi harus ada bukti. Ketika seseorang mengklaim terhadap hal-hal kepemilikannya, maka dia harus punya bukti. Iki bukti. Mulane bukti ki apa? Bukti ki kok iso mecah, iso kuwi berupa benda-benda, iso berupa saksi. Jadi bayinah nanggon cara Arab kuwi nek diterapke nanggon hukum kita, kuwi dua. Iso berupa bukti, iso berupa saksi. Dan dua-duanya ketika dihadirkan lagi kayak kuat. Iki saksine. Iki saksine. Nah. Saiki terjadi di mana-mana. Tanah-tanah GG, tanah-tanah negara, tanah-tanah PJKA, tanah-tanah instansi sing mbah ora jelas kuwi mau dinggoni oleh personal selama wis 3 turunan dan tiba-tiba saja sing kacau kuwi ya, tiba-tiba saja ana sertifikat diterbitkan mbah oleh siapa entah kapan kuwi tanah-tanah iki wekku. Mulailah ada penyalahgunaan bukti-bukti direkayasa. Lanjut piye? Jane praktek dari piwulang hadis kuwi seperti itu. Ini ngondangan disalahgunake karo wong. Salahgunake karo wong. Mulane iki bali sambungane nang hadis yang tadi. Wis lah. Ketika urusan-urusan itu wis minging kaya ngono kuwi, ya wis. Ngono tuku halu wae. Luweh iki maknane halu wae izhad fima indan nas. Nonggon kasus-kasus perdata, kasus-kasus pidana, kuwi urusane ya ngono kuwi. Tuduhan kuwi harus ada bukti dan ada saksi. Terus uang tertuduh itu disumpah.
Jadi untuk mengadili sebuah konflik, dari pihak pendakwa diminta bukti saksinya, dari pihak tertuduh diminta sumpah. Gak iso divonis. Jadi konfirmasi dari berbagai hal kuwi nganggo prosedur tata laksana penghakiman baru bisa. Mulane angel. Angel ora usah dadi hakim. Dadi kowe dadi berprofesi apapun ning donya iki monggo-monggo mawon, tapi siji ora usah dadi hakim. Mbuh hakim resmi di pengadilan, mbuh hakim biasa mengadili orang lain. Mengadili orang lain itu kan kita kan kerep. Enggak tahu. Mengadili orang lain, mengadili tanpa bukti, tanpa saksi, tanpa sumpah. Bukan penganiayaan. Ya ayat Al-Qur'an iki bukan diragui. Jadi kita menempatkan diri nonggon adanya bukti, adanya saksi dan adanya ingkar sumpah. Nek orang ngono mbah. Jadi nek belum ada itu statusnya ijeh mbah. Nek mbah ijeh kabur. Nek ijeh kabur ayo wis. Piye to? Mbah. Rampung to? Iya, Kak. Jadi mbah itu kadang-kadang merupakan jawaban bodoh, tapi mbah itu jawaban cerdas. Cerdas kok? Iya, pancen. Berarti untuk menghindari masalah jawaban yang paling cerdas adalah mbah. Cara kowe iki mbah. Aku ora ngerti kok beres. Al-haditsul rabi' wassalasun. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu 34. Qala sami'tu Rasulullah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisanihi fa illam yastati fa bi qalbihi wa dzalika ataful iman rawahu Muslim. Bisa. Jadi hal-hal yang tidak jelas kita berprinsip untuk mbah ora ngerti. Ketika mbah ora ngerti kita netral. Ketika kita netral maka tidak kena imbasnya penghakiman semena-mena. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك صلوا على النبي محمد